Action iso digawe karo. Wah, iki pasti nyampe iki, bedene sampe iki. Wah, talang kobol tenan iki. Edian. Edian. Weh, melengkung tajam kae, Bos. Melengkung tajam, Bosku. Wala la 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 la. Wala la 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 la. Aduh, aduh. Kananku nesu. Sorry. Kananku nesu, sorry. Waduh, kono. Ayo aku ra mancing dhe jelek mancing, arep mekawe. Mengka bos iki ngepur iki bos suara Bandung we tangga pantang nyari turas paru we ulung nyari yo pedot kayak medun ngene hingge urung tekan ngisor kuwi. Wo, ora kena. Polos nggowo begel. Edian. Dhuwur pasane kaya begel, Bos. Edian ngireng-ngireng. Edian. Edan iki. Ombo iki. Edian. Edian tarikane basku. Kayak ngene aku mau tarikane cemat arep lunyu wis sak tangane ndelalai wasan. Gede iki, Pak. Weh, miring-miring ngono, keliling po, Hing. Weh, ngeri. Weh. Wakai apa bali yo? Terbas. Ini, Pak. Ini tak cara nego cuci pandai yang ini nih. Esok Dewi. Pas hati ketak. Arah kepenak ini kayak aku nesu bocah langsung kan. Hey, ombo mas. Saya tu mas nih mas. Ombo mas tulang mas. Eh lala, rono mas. Oh, kau tu jadi wow kok. Nyerik kau yang anu. Parku mas. Ombo sak tambah bos. Ya, ombo yo Rasul.
Eh, ngeri ke. Mbak Walto isine, Bos. Oh, berarti masang anu pancingnya nang yuk masang pancing sih. Oh, anjir gak dijindet-jindet. Dijindet di bundel kae to. Weh, ana sing arep gebuk iwak e. Tergantung skill Mas e. Iki iwak Mas e. Ah, ora kepenak nesu dadian Mas. Kok kamu sing siji ya Mas. Nesu. Weh, kae mung gebuk iwak kok e, bocah e. Oke, gebuk iwak e Mas e. Ora penak aku. Malah udan iki. Ana gone iup-iup mah. Udan-udan lho, riwayu udan-udan ya kungku mok Mas e. Iwak Mas e. Ora gur sak mene kok Mas e. Cilik Mas e. Cili iki. Wei, sak tambah meneh iki. Munggah bos iki, Bos. Munggah iki. Wah. Weh. Alhamdulillah. Ngeri. Ora sih kok Mas. Ngeri, Bos. Bawa li, Bos.